Wadya bala buwa karo rembyah kakehan cacang ngerdo kakehan jiwa kapan kok ing panca baya ayane blenjani yen dibutuhake bondo yuda karo anak-anak Pandhawa mibarake rebut balung tanpa isi sing tak arah Pandhawa diuji dilatan wadya bala mangsa bara Ripalung bulan iki Prabu Naga Kumbang bakal saling wujud Sriwi Krama sing tak arah ngarepe Pandhawa Puntadewa durung nganti kentong subuh kudu apa gulune Pambayung Pandhawa Sri Puntadewa nedheng yoga brata nyambung raos lawan Gusti ingkang maha kuwaos nindakaken puji pikir kidung suci nyang mantra rahayu sinau modal apa langsung kedadak ana swara kumbusak mewujudan kasiloro rembulan sak guru gedene Kangge Sanaka Kumbang galak ngangkat mikir pimpin awak ngeri pakuwong anggo sirahe bodos lawan ucap sang bayek ning kewuh nggih Hyang Arjuna lepas kang jemparing dadi srana tugel janggane Naga Kumbang sampuk samyom kali berpaket uleting ko Aling samudra pangarsani Koko Prabu ini patah hitung ingkang lainnya baraken lan jugaraken anggen paduka sinebut
Kula wani cuman pokok karo wong tenaga gumbang ingkang arah sedo paduka Koko Prabu. Sajroning paukuman wong praso iki sepisan aja gawe kapitunan utawa gawe rugi angka loro aja nganti gawe pati aja meneh sipate menungso nadyan sipate kewan ora kena diperjoyo nanging siap wis rajan pranatan mau rumah siapa monggo Prabu paring pidana gunaken ingkang radi Koko Prabu kakang ora bakal gawe kapitunan apa meneh matrapi pidana marang jeneng sira nanging kula rumaos nandhang dosa menawi paduka boten kepareng hukum dumateng kula kula piyambak ngendhaken hukum dumateng badan kula.
padha ketitik ora bener nanging malah rebutan rancah ora bener nanging rebutan kehidupan lan kepara gelem ngukum karo awake dhewe mergo rumangsa baru iki kena kanggo teko tuwa bedul upamane sengkana lan jagat negara watake kaya Arjuna mendah kaya apike kok cinta berkumpul desahipun yani parto dakipun kakak orang ngerti nanging aku sapa watake yayi Arjuna anggone ngukum diri pribadi mesti kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa amarga hargane manungsa lan aku percaya besok baline Dimas Permadi kumpul lawan para kadang mesti ngendhong lan mondhong kanugrahan kanggo mulyane berdayan tinggi orang maju salebetipun pauman para Pandhawa ingkang kirang setunggal taun menika menapa ingkang dipun lampahi kula cumatipun yang waktu doro nakulo sabiwapa dene Yayi Brumadi aja kendu malah kepara saya ganteng kang dadi pangestine marang Hyang Agung saya kenceng panembahe marang pangeran lan upamane ana ing gawe kapitunan lan jahil lawan Pandhawa aja nganti mbok anggapi kanthi rasa serih nanging walseng kanthi gedine welas asih mergo pawongan sing jahil lawan Pandhawa kuwi malah dadi dalan Pandhawa nglumpurake lan nyuda marang dosane supaya saya diwasa kang dadi pakarepine sira kabeh ndak dungeni sira kabeh ndak dungeni lakone Paksi Garuda ingkang gedhe wujude nalika Garuda mau mabur ana kewan cilik ya kuwi manuk gagak ingkang mancik ana gegere Garuda banjur nyokot sirahe Garuda saka mburi nanging Garuda mau ora nesu lan ora nanggapi malah kepara buka lare saya amba banjur mabur saya dhuwur wasana si gagak mau kentekan napas lan ketajang banter angin satemah gagak mau ceblok lan mati jadi lakone Garuda iki mau bisa kanggo piwulang bisa kanggo patuladan manungsa ki aja mung gagas wong liya sing serik lan mungsuhi karo kowe nanging mabur sing dhuwur supaya jiwamu luhur lan sampulur dadi wong sing misuwur carikane satriya iki kang margi mring kautaman salam pegaturan nadyan tori kalunggan iki Pandhawa lakone lagi peteng ning titenono peteng kuwi saya ndedet iki mengko padane ndang jedul ya sampeyan ora Pandhawa
cahyane mapan wong kening wong paraga ing lengkeng gunung Indra kira nggih pangapan Bawa Nyomesu Budi angrucak dhumateng busana kasatriyan ngagem ageman cara kabrahmanan belum penuri mutal makhluk kabar pisan datang gagas dening kagungan samangke Sang Arjuna wis niwakake tata yaring kahanan hamung mahas ing asamun ngisep sepining sopana kaya mati jroning urip-urip jroning ati liya layake ngawiyur timbul saking supena sumusupe rasa jati-jatine sang pamadya maget sang ciptaning wonten ing kandhangan yayane sang minta Karsana Praga Yori sang ciptawening menggih para ngaman kawistina kaya antuk pengasih Hyang Agung murah sang Bendara ingkang nedhen Mahasmedi mangkono sigra angrengga endaing putri saking Surakarta
Kena nggih tombo ngantuk, Truk. Ayo. Mak gragap ya aku. Ayo. Nek tabane keter dudu salahe kanca-kanca, salahe tik prei suwiye ram. Rama itu pancen ya 34 dina ling aso. Ayo. Hawane kaya bar poso ngene kan nggih bodho ngene lagi nyambut gawe pisanan. Buka dasar ngene lho, Truk. Iya. Estu para sederek, biasane kanca-kanca Madangkara menawi pas laris, wah niki tabuhane niku paribasan ngen demung nika tabuh iso murup kabeh. Heeh. Lah ngeten iki nembe ngiling-ngiling mergo wis bar sesasi niki pancen prei. Ayo. Moncang-mancing. Nggih. Mancing neng kali. Ora mancing swasana geger karo bojone. Ayo, nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upama elok sanget. Nadyanto adatipun menawi Kediri Raya menika angger bar limbukan niku sing mirsani jan blas telas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih menika tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng nenggani. Lah menika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek diitung lho nun sewu tinimbang melek nganti yahene mbok nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni lho. Ngono kuwi lek pakeme wong sing ora ngerti seni ya, Truk. Iya. Ning gandeng Piyai Ngunut Tulungagung menika piyayi senes penonton wayang, ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila nadyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Ya, nggih. Makasih. Gara-gara ana niken salindri kok. Ha iya, Pamora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jenenge niken iki tak nggih apa ki jenenge perkat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye? Ha iya, Mula nggen apa ki limbukane nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane Niken Salindri kabeh sik ngenteni nganti goro-goro. Ha iya, ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku? Bu Kesi, halo sayang. Ha iya. Ayo celukane Umi. Ayo. Umi Hafifah. Ayo. Ibu yang baik. Heeh. Bijaksana. Lha bijaksana baik. Kaji yo diengkel ngawut ya. Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok. Omong karo aku. Mas, lebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisi aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo. Ki was sarungku tak cepot. Kaji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun cek Pak nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho. Pak Yudi. Kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ha nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ya pas semen lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Bu Yatmi pamane pas gerok sing bacone Bu Natirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo Piyayi Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad anggene ngenteni. Ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen lek wayangan Tulungagung Bu Ari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden Kesi. Iya. Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne dingklik tak sunggi. Ha ya. Saiki iso nyunggi budaya. Ha ya. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya melembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti anu kolon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih, kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini
Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok Amet kalau badhe pipis ngono.